Bisa jadi apa? Kita jadi maling ini. Kita iki ya. Iya orang-orang. Boten. Aku ya tadi bos muda. Oh, bos muda. Amin. Muga jadi bos rosok ya. Bos rosok duitnya apa? Duit kata nggih. Aja salah, wesi muda langsung satu omah lho. Lah nggih. Terus tanggo kanca kula niku Nggih. diversi to. Nggih. Bos rosok niku ya. Nggih. Lah bos wesi muda nek gelang kalau gremeng. Langsung nggih. Iki cita-cita apa? Ayo polisi. Mau sing dhuwur mawon. Parang sing dhuwur. Sing dhuwur iki. Ning langit rong-rong lho. Piye to cah iki? Lah iki sebutno sapa? Wong iki duwe pendirian ya, cita-cita apa? Polisi, tak dongak dadi polisi gelem apa? Tembe man sing dhuwur. Sing dhuwur iki sapa? Mahmud Inkan. Bocah kok aneh-aneh kok. Oke, joget apik langsung tak sampai 10.000. Nah. Oke. Kurang. Nggih. Kurang